Saged sekitar akhiripun amirsani sesarengan kalian grup audio profesional lan ugi dipun sengguyung dening teman-teman pedagang kaki lima UMKM Pekan Raya untuk malam hari ini sesarengan konco YouTuber sumangga kita mirsani babak sak lajengipun Mas Galang Sompret ditarik malih. Yo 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 yo. Enjing pidalaku moro tambora beri kekuru kongkong binarungi krapnya lan watang agate kapiyarsa swaranipun lero bae samudara ayo longger sing ati-ati catra putra budaya enjing pidalku murung tambora beri dinarungi krapnya lan watang agate kapiyarsa swaranipun lero bae samudara ler ombak ingkang dening samudara kang gambelah wonten sajroning alun kang gedhe ombak kang gedhe ya kira ya iki lole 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 Tole Galang ayo ngir iki enggal tampan nono
kali prajurit kuda terus anggap perang maju tuju palajan swara cambuk anitir kaya taring betul sama timpan berat soto dan lawa ayo aja kaya mangkono lho kira yo sing ati-ati kira para prajurit iya yo nah hei oh ya lo Abel tekor ya Mas Pardi saking dukuh oh kalau menika rawuh matur nuwun Mas Pardi rawuhipun bisa ketemu lagi Mas Pardi iya yo oh ya up oh geting aku mas iya ayo lo Mas Tio iki piye iki pengairan Mas Hendro alon dhisik ya jos yuk om ayo lo kita goyang Siti jos iya putra budaya Mas operator kendangi jaipong rada unggahno saithik Mas operator keplake sing kontrol mawon Mas operator ayo grup audio loh ini manwe saya kepenak manwe adang oh oke
gedung Jangkrik Barawa segala menika asik yo suwun Mas Jajang kanca-kanca gedung Jangkrik panggen waja rawuh dalu menika ya tak sawang mitokne epang jangan tarik saka kadewan sarawi ngoceh dheweke alih
Kopi lho Mas Kirut. Pokoke iku Dik kopi. Heeh. Iki bapake ya rawuh. Penak nembune ya. Ahe. Oh ah. Ahe. Oh aha. Ahe. Oh oh ah. Ahe. Oh ah. Ahe. Oh ah. Ahe, oh ah, ahe, lolo, oh ah, ahe, asik, ah, ahe, toleh glonot, bapak toleh, tolong masih blek ya, ah, malih bening ta, Don? Yo ah. Yo, yo, ye ah. Yo, yo. Ha ye ah, ye ah. Ha ah. So, so, o oh, oh, o So
ayo Rut. Ayo Mbah Wukono. Sampun ngaturaken wonten ing dalu punika ya wano. Jos. Ya kuwi lorun. Mas Martin kalian Mas Bagus A1. A1. Proyeke rame lho. Lah. Di lokasi campur sarinan. Masuk. Iya. Aja nganti ora. Oh, yo ayo le alon-alon ayo alon man iki apa nyemeng sing golek ayo rek iya ayo deh ya ayo rodok minggir sithik alon-alon bae ayo bar kok mangan gaji buta we bar iki bae tole lunas depan lho bar yo Rasido dadi ya tumandang gemprak-gemprak ana bahan lera sang sing kalodra lidhaneri sang raseksa ana bahan muntat sarwi lumampah anyegat-nyegat sang pakekan kegatan samulat lera kowe jiwat sang lumangsa mangsa rebat akaso iki bae bocah-bocah ya ger wis sawetara suwe awake ora bisa ketemu ning bisa ketemu ana ing kahanan pabrik gula Mojopanggung. Iki sapa man Mas JB ya ger ya tumandang gemprak-gemprak
Ayo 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 ayo. Hop. Iki saya wengi tansaya gayeng lan ugi tansaya regeng para rawuh. Sepira malih monggo ingkang katebih rawuh niki wau katuraken arak ingkang sekeca lan ugi nderek-nderek ngregengaken swasana paguyuban Candra Putra Budaya. Boten dalu niki nggih para rawuh saderengipun niki mangke setunggal sampun katuraken dening para penonton sedaya khususipun sesarengan kalian UMKM Pekan Raya Tulungagung. Dalu punika nggih teman-teman pedagang, terima kasih yang